Shai Taiwan Matai Basa Te Peng Yoman Ni Men Homa. Yeay. Apa ini cok? Jo, jenra umum nang negorone uang aja isong lumpuk nih TKI sak mau nembiya nih. Yo pantes lek Deni Cak nanti arani King of Ambiar. Dadi dina minggu wingi tanggal 11 Agustus 2014 Deni Cak nan konser neng Taiwan dalam acara yang bertajuk Festival Budaya Pekerja Migran Indonesia 2024 sing lokasine neng New Taipei City. Sai Taiwan Tai Feng Yoman. Nimen Hauma. Are-are sedulur pekerja migran Indonesia di seluruh penjuru Taiwan, yuk rehat sejenak, ayemi ati di Taiwan yang lagi panas-panasnya bersama saya Deni Cak Nan dalam Festival Budaya Pekerja Migran Indonesia hari Minggu tanggal 25 Agustus 2024 lor yo, di alun-alun Balai Kota New Taipei Banhiao. Pokoknya kita serukan di sana, kita goyang bareng, kangen-kangenan bareng, PMI merdeka, berdaya dan sejahtera. Pokoknya teman-teman semuanya, sesok aku budal. Gas. Shai Taiwan. Matai basa. Te Peng Yoman. Ni Men Homa. Yeay. Apa ini, cok? Sawangan telah penontonnya Deni Cak Nan iso sak mono ake Taiwan lho iki koyok-koyok emoh kalah karo penonton sing ning Indonesia sing wong ini Taiwan tapi yang ini Jawa katakan. Lah lek wis ngerti dhewe koyok ngene iki apa ya bener sing diomongne haters lek pesonane Deni Cak Nan kuwi wis mulai luntur panas-panas di Taiwan.